Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng enjing, sugeng pepanggen malih kalian kula Bujayanti Aji Utami minangka guru kelas sedasa. Inggih enten menika, Bu Yanti badhe nglajengake materi ya, sakjane iki materi tambahan ning gone aksara Jawa ya. Ning kono ora ana hubungane karo aksara Jawa yaiku ngrembak utawa nyinaoni ngenani tata kramane mertamu. Nah, nenggone materi iki sampean diajab iso mangerteni pito tata carane mertamu ya sing bener miturut tata cara sing sakmestine. Lagi, tata krama mertamu mbutuhake prilaku kang nyenengake kang ditamoni. Mula, unggah-ungguh utawa subasita mertamu iku kaanggep pigati minangka sarana mbangun swasana sosio-kultural sing bagus. Maksudnya apa to ning kene? Tata krama mertamu kuwi mbutuhake perilaku nyenengake kang ditemoni. Dadi ngene, nalika sampean mertamu ya, yaiku kudu apa? Kudu nyenengake atine sing ditamoni. Kudu membahagiakan wong sing sampean dolani. Lah, cara neng membahagiakan utawa nyenengake wong sing ditamuni kuwi piye to? Ya iku sampean kudu duwe unggah-ungguh. Ngono ya. Unggah-ungguh utawa subasita mertamu iku dianggep wigati utawa dianggep penting banget. Kanggo apa? Kanggo bangun suasana sosiokultural sing apik. Ya dadi iso bangun keakraban sing apik lan hubungan sing apik antarane manungsa siji lan liyane. Amarga apa? Amarga unggah-ungguh kuwi-kuwi mau. Banjur unggah-ungguh kang perlu nalikane mertamu ing antarane jumbuhake kelawan papan wektu lan marang sapa anggone mertamu nalika sawijining kawula mertamu marang sesepuh kiai utawa atasan lakune kudu munduk-munduk lan gunakake tembung sowan. Lah iki ya panjlentrehe ngenani kira-kira panganggone unggah-ungguh kuwi mau nalika mertamu ning gone wong sing luwih tuwa ya utawa wong sing duweni kalungguhan sing luwih dhuwur tuladhane pamane sampean arepe dolan ning gone Pak RT utawa dolan ning gone guru ngono ya. Iki mau ya gangguwe sing perlu digatekake yaiku ngenani papan. Papan iku panggonan. Nek sampean arepe dolan ya, papan panggonane kuwi mau sing bener piye? Berarti nek ning gone wonge ning gone omah ya berarti ning omah. Aja nganti sampean dolan nalika wong kuwi mau lagi nyambut gawe utawa lagi makaryo kuwi ora bener. Amarga apa? Amarga ganggu kegiatane sih sing sampean dolan iku mau. Ya. Banjur wektu. Wektu. Berarti sampean kudu paham ngenani kapan to kira-kira wektu sing longgar kanggo aku dolan. Ngoten nggih. Aja nganti dolan kuwi wayah esuk banget. Ya iku. Mergo apa? Amarga nek nggone isuk banget kuwi mau akeh wong sing lagi arepe miwiti nindakake pakaryan, ana sing lagi resik-resik omah utawa lagi arepe mangkat mangkaryo, ngoten nggih, utawa sampean arepe dolan ing wayah arepe magrib lah kuwi ganggu banget. Amarga apa? Amarga si sing didolani kuwi mau mesti apa? Mesti nindakake ngibadah salat magrib. Lah mongko lek sampean gak mantuk-mantuk utawa gak mulai-mulai jelas ning kono gawe risie si sing sampean dolani kuwi mau. Ngoten nggih. Banjur uga sampean dolan ing wayah sing dawa lu banget ning gone wong sing luwe sepo. Pamane sampean dolane Pak RT. Oh, ning Pak RT kok sampean arepe nyuwun surat pamane ngono. Tapi sampean ning kono dolanmu iku jam 10 dalu. Lah kuwi mau ora bener. Ya, amarga ing wayah-wayah kuwi mau sing sampean dolani mbutuhake istirahat. Banjur iki lan marang sapa anggone mertamu kuwi mau? Wis dijelaske sapa sing arepe ditamoni. Ngoten nggih. Nalika sawijining kawula mertamu marang sesepuh kiai atasan, lakune kudu munduk-munduk lagi mau. Dadi unggah-ungguh ki mau diterapake kanggo
nalika sampean dolan ing wong sing kalunggone luwih dhuwur utawa duweni kedudukan sing luwih dhuwur tinimbang awakmu. Ngoten nggih. Lah perlune apa? Mengko sampean dijelaske iki ana urutan-urutan sing runtut utawa aturan-aturan sing baku kanggone sampean mertamu. Lagi, perkara wigati kang kudu digatekake sajroning mertamu kaya mangkene. Dadi ana babab sing perlu di perhatikan ya. Wigati kuwi artine banget anggone perkara wigati kang kudu digatekake sajroning mertamu ya kaya mangkene. Ing antarane ya iku siji, angon mongso tegese golek waktu sing trep lan pas. Lah kaya mau wis di jlentreke karo Bu Yanti ngenani golek waktu sing pas. Jame jam piro? Ngoten nggih. Nomor kalih, aweh kabar sadurunge mertamu iki wigati banget utawa penting banget. Amarga apa? Kadang kala wong sing arepe didolani kuwi mau repot utawa lagi gerah utawa lagi ora ning omah. Lah perlu nih aweh kabar kuwi mau kanggo apa? Kanggo menehi weruh si wong sing arepe dhewe tamoni. Ya. Oh, si Mbak iki arepe dolan ning gone omahku. Ya wis aku tak enggal mulih umpamane si wong sing arepe tamoni kuwi mau lagi ning jaba. Ngoten. Nomor 3. Guneman adhedhasar keperluan. Keperluane. Dadi ning kene nalika sampean arepe sampean dolan ning gone omahe wong sing luwih tunggu luwih dhuwur kalungguhane sampean ngomongake keperluane apa ya secara jelas ora perlu nggunem utawa omongan sing ora ana perlune dadi sak perlune wae. Nomor sekawan, nganggo anggon-anggon kang pantes tur sopan daiki ya dadi sampean ning kene kudu empan papan ning ndi aku kudu kelambenan sing rapi ning di aku lamunan biasa utawa sampean arepe dolan ning gone wong sing luwih dhuwur kalungguhane sampean kudu mapakne awak. Oh, aku arepe panggil karo guru, berarti aku kudu kelaminan piye? Oh, aku tak kelaminan sing sopan ah. Maten. Nah, mergangsal dodok lawang utawa ngebel utawa uluk salam yen wis kaping telu durung ana sing nemoni utawa mangsuli prayogane diwurungake oleh mertamu. Dadi sampean dodok lawang ya ngebel utawa yen ana bele utawa uluk salam nek wis ping telu durung ana sing mangsuli utawa durung ana sing nemoni ya diwurungake wae, ora usah ora sida di terusake, ora usah diterusake anggone mertamu. Banjur nomor 6, lungguh sawise kamanggalke. Maksude piye? Nalika sampean ndodhok omah kuwi mau, kok wis kepanggih karo wong sing arepe sampean dolani, banjur bapak utawa ibu wis manggake sampean mlebu lha kuwi sampean nembe lungguh. Jadi ora kok pas wis dibukai lawang terus sampai nyelonong mlebu kuwi ora bener. Dadi sampean kudu dimanggakne dhisik. Nek ora dimanggakne ya ojo mlebu. Ngoten nggih. Nek wis dimanggakne sampean ndang mlebu banjur lungguh. Nomor 7, guneman kang runtut kanthi basa kang trebla iki. Menawi poin nomor pira mau? Kuwi jelasake ngenani apa keperluane? Lah sak liyane kuwi sampean uga kudu guneman sing runtut. Maksude apa merono lan gunakake basa sing trep. Lah basa apa ta kira-kira? Ya basa krama alus. Nomor 8. Yen ana pasugatan, prayogane dijupuk sawise dipasrahake. Lah iki padha karo poin nomor 6. Nek wis dimanggakne sampean ndang lungguh nek nomor 6. Dan nek wis nek nomor 8 yen ana pasugatan kuwi hidangan. Nek sampean wis dimanggakne kanggo njupuk, ya sampean nembe mendhet. Nek wis monggo diunjuk lah, nembe sampean unjuk ora kok diparingi terus sampean agak-agak ndang sampean ombe kuwi ora bener. Mboten nggih pokoke
ning kono nek sampean dolan nek wis dimanggakne karo sing duwe omah monggo didahar to monggo pinarak nembe sampean nindakake sing di utus ka mau. Nomor 9, pamitan sawise keperluane cukup. Dadi sawise sampean apa iki ngomong perlune apa ya sekirane wis cukup enggal-enggal dang nyuwun pamit, ora perlu ngomong ngalor ngidul sing ora penting ya. Iso uga wong sing sampean dolane kuwi mau duwe keperluan liyane. Amarga sampean gak mulih-mulih ya, dadi ganggu panjenengane. Dadi nek wis perlune apa wis ndang diomongke sampun rampung cukup ya, ndang nyuwun pamit. Nah, iki sing pungkasan. Aja lali ngaturake panuwun marang kang ditemoni. Aja lali nek sampean wis cukup anggone matur perluanmu apa, aja lali apa matur nuwun utawa mengucapkan terima kasih ngoten nggih. Aja lali maturake matur nuwun. Amarga apa? Amarga sampean wis dibantu utawa sampean wis diwenehi solusi apa wae kang dadi keperluanmu ning kono. Lah materi dina iki cukup semene wae ya. Iki mono materi ngenani tata kramane mertamu utawa tata kramane sampean dolan. Dadi ning kono sing sampean kudu terapake nalika sampean arepe dolan ning gone wong sing luwih dhuwur kalungguhane iso bapak utawa ibu guru, bapak kepala sekolah, utawa ning pak lurah lan sapiturute. Lah iki mau ya diajab iso dadi pasinaon sampean lan diterapake ing saben dinane. Dadi iso diterapake, oh biyen aku tau dijelaske ning gone kelas 10 nek dolan iku kudu ngene. Nek dolan iku nek urung dimanggane aja mlebu dhisik. Nek dolan kuwi lek umpamine ana pasugatan utawa ana apa iki jenenge suguhan ora tak maem dhisik sadurunge diutus maem. Ngoten nggih. Lah iki mau sing kudu sampean eling-eling lan diterapake saben dinane supaya apa? Supaya hubungane sampean ya karonan si sing sampean temoni kuwi mau apik ya ora duwe rasa gelo. Nek pamane sampean ora sopan jelas sing didolani piye? Ya Allah, bocah kuwi kok ora sopan blas. Aku gak seneng didolani cah kuwi, bocah ora ndek sopan. Lah koyo ngono kuwi. Ya. Supaya apa? Supaya sing didolani uga seneng. Nek sampean nindakake iki mau. Sampun nggih. Cekap semanten materi saking Bu Yanti, mugi pasinaon menika migunani tumrap sampean sedaya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.